timbangi setya kang yuk lumantar swantenipun Mbak Dwi DJ ingkang sampun kepareng ngaturaken satunggal panglipur
nyarengi rawuhipun saking para tamu ingkang samangke sampun kastu rawuh. Nuhoni dawuh sedahan saking panjenenganipun ingkang bugati Ibu Paini Bobo Jemati wonten ing dusun Miri Kademangan Tanjung Gunung wonten kalenggan siang punika ngenipun keparang netepi darmanipun werda darmanipun asepah Mahargya Sutomi Woho Siwi putra putri kinasih Diah Ayu Sri Utami kalian Bagus Haris Bahroni satemah mugi bagya mulya. Wilujeng siang sugeng rawuh alan wasalan saking para tamu kakung Mbah Putri ingkang samangke sampun kasurawuh nuhoni dawuh timbalan keluarga ageng panjenenganipun ingkang bugati. Genging panuwun ingkang tanpa pepindhan awit sampun kepareng suka ngestreni serat sedahan panjenenganipun ingkang bugati wonten kalenggan siang punika. Sapelu kasunidi Mbah Pangestu mugi konjuk kang putra kekalih kang winisuda mugi satemah bagya mulya. Sakinah mawaddah warahmah amin ya rabbal alamin. Siang punika kepareng makare sesarengan ndherekaken lumatining upacara dicara wonten kalenggan siang punika kadang kula Rifan Alvarez make up sirat maca pinaten ugi keluarga makare kadang kula mor foto ugi video sinengkuyung kadang kula Arlangga Music ugi Putra Mandiri Audio Professional Sound System. Miyak supining swasana awit saperangan para tamu ugi samangke sampun kepareng rawuh babaring lelipuran sumangga menika katur kadang Arlangga Music Campursari sugeng midhangetaken. Dalam dunia takkan pernah sepi dari ujian, dan yang satu datang yang lainnya, begitulah tiada putusnya. Bermacam bentuknya ujian Tuhan yang dibebankan pada insan, semata-mata untuk menguji iman pembeda yang takwa dan durjana. Apabila kau menemui musibah, jangan lalu putus asa. Bunuh diri itu bukan satu cara mengatasi masalah, bahkan suatu dosa. Apabila kau menemui musibah, sabar serta tawakallah, supaya kau memperoleh kemenangan dalam ampunan Tuhan.
gelap, suatu saat kan cerah juga. Hiduplah dengan sejuta harapan, habis gelap akan terbit terang. Apabila kau menemui musibah, jangan lalu putus asa. Bunuh diri itu bukan suatu cara mengatasi masalah, bahkan suatu dosa. Apabila kau menemui musibah, sabar serta tawakallah, supaya kau memperoleh kemenangan dalam ampunan Tuhan, penuh kebahagiaan. Selamanya langit itu gelap, suatu saat kan cerah juga. Hiduplah dengan berjuta harapan, habis gelap akan terbit terang. New Erlangga. Selamat siang Ponorogo. Apabila kau menemui musibah, jangan lalu putus asa. Bunuh diri itu bukan suatu cara mengatasi masalah, bahkan suatu serta tawakallah, supaya kau memperoleh kemenangan dalam ampunan Tuhan, penuh kebahagiaan. Tak selamanya langit itu gelap, suatu saat kan cerah juga. Hiduplah dengan berjuta harapan, habis gelap akan terbit terang.
suatu saat kan cerah juga. Hiduplah dengan berjuta harapan, habis kelabakan terbit terang. Panjenengan kersa napa ingkang putra sampun gadah priya priya bagus ingkang sampun nyata. Mas Reneo tak kandhani pirana. Mas menapa panjenengan kersa napa ingkang putra sampun gadah priya priya bagus ingkang sampun nyata. Ngiras pantes menika pun tepaken kadang-kadang Sorowati ingkang nderekaken New Arlangga Music wonten siang punika. Monggo kawiwitan lumantar swantenipun Mbak Ayu, katuran jumeneng Mbak Ayu. Nggih. Supportipun Mas Gilang, monggo.
Wilujeng siang. Wilujeng siang. Bayu. Mas, Sehat kabarnya? je. Alhamdulillah sehat. Donga dinonga alhamdulillah pinaringan Anjir. sehat. Sowan wonten dalem keluarga ageng panyipun Bopo Jemadi Ibu Paini badhe ngaturaken salam langkung rumiyin monggo. Saderengipun ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng siang, selamat siang. Sedayanipun diskecakaken ingginipun lenggahan nggih. Sambil menunggu kedatangan dari keluarga besar dari Mbedi Wetan Bungkal Ponorogo. Oh, saking Bungkal. Siap. Nggih. Monggo pun aturaken lelipuran Niki dikasih koleksi dulu dari Arlangga Musik. Arlangga Mas. Musik Ponorogo. Ya, pun aturaken. Ya. Nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa. Tak suwun rino lan bengi, muga-muga Gusti ijabahi. Sekapan anggonmu bali, bisa kumpul kaya duwe nguni. Caratan carane carate caranan carane carate sing nunggang ngopei Tahun nono widanana tak enteni ing bojo ing tresno balung nangka bebasane mangkaton katon sliramu bae. Ojo lali pawelingku uga mata kemas janji-janjimu aku kang setia satu tak anteni nganti saelingmu.
katresnan sampun katur Mas. Nih Mas Ayu terima kasih Terima matur kasih suwun. kembali. Muga-muga cope ngene iki terus. Wah, dadi Amin. Ben ketut kabeh ya, Mas. ana sithik dom sithik, ana akeh dom sithik ya, Nok. Piye kuwi? Ben babar ngono lho, Nok. Oleh sithik didom sithik. Oleh akeh Dom sithik. didom sithik. Wis angel iki. Monggo. Konsisten, Mon. Erlangga musik. Wayahe tampil ya nih. Tampil Mas. Regem layanganmu lan tak cakep tumempel jajaku rasane rumesep kalbu sayang sayang aduh sayang apa bener ngajabamu apa bener kabeh ngendikamu kumawang katon esemu sayang sayang aduh Yen kowe tresno sejatine aku uga tresno. Yuk. Saben mapan turu saben tak aras layangmu tak boco ambal pe sewu sayang sayang aduh sayang
kepenak pol Mbak Nia. Arlangga lho iki. Ponorogo lho iki. Kerja bareng napa niki Mas Abi? Apanya? Audionya. Oh, audionya. Kerja bareng bersama Putra Mandiri Audio. Mandiri Audio. Juga bareng Mor foto dan juga video. apa? More tulisannya more. Oh, more. Mocone piye, Mas? More. Oh iya. Iya. Terus apa neh? Kowe takon apa neh? Apa ya, Mas? Make up no. MUA-ne, Mas. Kae. Wah, jane Menter Production. Produk lokal tapi rasane internasional no. Dep Revan. Betul. Jos Jis. Ini mantene kita ini dulu, kita save dulu. Nanti kita sepil sebentar lagi. Sebentar lagi. Mesti gelor-gelor ya, Mas. Jereng no. Lanjut. Monggo. Saben mapan turun saben taras layar atak moco ambame sebu sayang Setengah tembang sayang judulnya sayang ya Mbak Nia. Bernuansa bernuansa cinta merah marun adalah warna cinta, warna kebahagiaan. Menika sinambing rantos keluarga agung saking Bungkal senika kledang-kledong. Sampun kledang-kledang. Nggih. Ada beberapa kendaraan yang sudah menuju ke lokasi. Betul, boleh persiapkan di konfirm. Matur suwun Mbak Arnia Silvi menika anggenipun ngaturaken lelipuran sagung para tamu sinambe hangrantu rawuhipun keluarga ageng dalem Bungkal ingkang mangke hanganti Sirat Mojo pinanganten kakung gi panderek ingkang kepareng suka rawuh wonten dalem keluarga ageng panjenenganipun Bopo Jemadi sekalian Ibu. Syoga ing gati sawiganing diri kunjuk punika panjenenganipun Bopo Jemadi sekalian Ibu kepareng hanganti jenggaring Sirat Mojo pinanganten Putri Diah Ayu Sri Utami kasun kepareng kakanthi lenggah langkung rumiyin wonten madaning sasana rinengga kakanthi panjenenganipun Ibu Juru Sumbaga kadang kula kinasih Revan Alvarez make up Sirat Mojo pinanganten kadang kula juru pita swara nganti sawaning pinanganten tumuju wonten ing sasana rinengga pinaru nguling Sekar Tejo monggo. Ustinar buka warana wiwaraning sasana busana Sakalana teja wangkawa hangeng umung mawa praba Kekungane nawung wilis harbut praba kaliyan soroting yangarka Ingkang asung Prabawaru mangambar lir gandanya Sekar Melati kang nedeng mekar Sinten tengga ingkang rinengga lari ing basa indahing swasana tuhu punika
warnaning sekaring pawiwahan nunjih kusumaning pahargyan pinanganten putri. Nalika semana jengkar saking madyaning sasana busana nering sedya moho ngarsa kalenggahaken wonten ing sasana rinengga. Peningkata Diah Ayu Sri Utami Kenya Putri Dasar endah tur sulistya ing warni nedengi besus ngadi busana ngedi salira. Mila pantes kalamun dadya tembang kekidungan para muda. Sampating busana ingkang hangimba busananing prameswari nata lamun kadulu katon nabyor mompyor pating galebyar pating calorot pindho darulelana. Sagung para tamu sampun sawetawis ngenipun keparang pinarak wonten madaning sasana rinengga. Sigra kadherekaken lumadining upacara panggih dawuhipun pinanganten awit sampun katampi sasmita yen to keluarga ageng dalem bungkal sampun siya kanganthi sirat mojo pinanganten Kakung Bagus Haris Bahroni. Gelaring ngadicara mangkipun patesaken panjenenganipun Ibu Juru Sumbaka makarya sesarengan panjenenganipun Eyang Berjaga Agung. Ongeling gongso kasiget kadang kula Juru Pitaswara awit sarat sarana sapa rampe sampun siaga sumadya. Sumangga daya-daya panganten kakalih kakanthi tumuju wonten madyaning sasana panggih. Ongeling selawat Nabi ngumandang nyarengi topaing upacara panggih dawuhipun pinanganten daya-daya mau panten kakalih kakanthi tumuju wonten madyaning sasana panggih. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya Nabi salam
Tolong